Wah, jan. Piyaine alus, meneng ayo. Lah ya sire momeh endo. Ngopo? Aku tak orang gender wae liyane wae. Nggih, pripun? Oh nggih, mengke sarung jagung ya. Iki langgam mit ing nyipta laras karya nyipta laras apa? Ya kuwi langgam kuciwaning ati. Ya. Iki ngembungake mandhekna lagu wae ya ya. Mung lagu wae aja nganti dadi kasunyatan. Ya, mung mandhek lagu. Iki karyane sapa? Karyane Bapak. Oh, Bapak. Sing asta ngruwat mau karyane Langgam Kuciwaning Ati dipurwakani Bawa Asmarandana Semarangan. Ya. Bar kingko sing giyak-giyak gentina. Ya. Nyuwun berkah. Nyuwun berkah Pak ditemu meneh no. Ya. Lek dul kayane ngopo? Lagi ngedhok Srawapa. Jan. Monggo pun aturaken Asmarandana Semarangan. Yo. Saban wanci lingsir wengi anane mung ngudha rasa kok banget larane apa durung bisa nampa biasane sing kepareng bawa kuwi Mas Aris. Oh ngono. Kuwi swara sing bagus kae ini gandeng iki pamit merga KKN mula ya ora dadi baya pengapa. Ya ben diayahi Pakde temu. Mat ora apa-apa. Ya karo kuwi mau sapa? Ya ijole Mbak Wida kuwi mau ya KKN. Oh ngono. Ora apa-apa. Cinitra ing asmara hatiku pepespi nupus lilo yen nandangku jiwa Asmarandana Semarangan ya katampen langgam kuciwaning ati. Wah iki umpama gungan ngono piye ya? Gungan piye? Sing asta kendang ben pake ngono piye? Ayo ora apa-apa ya. Pangapunten Pak, nyuwun berkahe ya. Merga iki lagu karyane Pak ben sing asta kendang Pak Mas Bari udut-udut sik ya. Oke, ya.
garape kaya janjine piye buka saking Bonang. Pun samapta, Monggo, yuk.
suciwaning ati. Ya. Wah, sing ngendang sing asta pake panjen matenan. Kabeh ki nggo rasa, Nduk. Ya, ora gur gaco rasa. Ya, sembah nuwun. Lan uga iki ditenggani, Nduk. Tenggani sapa? Ditenggani diberkahi